kaya anake dhewe ki ya persis. Yo. Spesial Pak Min. Lagu ini melankolis saya. Lamat muska kondekane yen bom prangkaton mancorong aduh oye wiragane sinawangan ambo sani oye yen basengut wibo patung nyoto jati kobrak hati oye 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 lestari tanli lopisa sarekmu oye oye ajan bebasane kali nganggo kepalembar imas kaya wis koten rasa tetep ing atiku. hop musiknya nggak jelas ya Erik ya musiknya Wis pas ngono kuwi lho Rik. lu mau pas tuh dia nanya Yo penak ngono kuwi. penak ini kita Ngono kuwi anggo ngono ya Rik ya. oh aku ngono Kok tak paske kok. lo mau Mas Aji ra ngono kuwi lo stop musiknya selesai ngono kayak mau ke oke berarti ora prank meneh ta Ora asli yo. oh ya Nano nano. yen basengut wibo patut nyoto jati kobrak hati aduh Reno Yusuf wanita Bukil mania yo Persahabatnya di Bukil Wadi Artis Merauke. Selamat mustaton bejane yen ngobrol on aduh wiragane sinawangan ambo seni yen basengut wibo patut nyoto jati kobrak hati aduh iya betul pinjamnya Indonesia kebasane yo aliran kaya rasa semsep ning atiku. ini kena alkalin iki Kowe kena penyakit little body. oh little body lah kira-kira baterainya alkalin ngono. Penyanyi kuwi nek kena penyakit little body ngono kuwi silete gatel kelebon wedi yo ginjal-ginjal kuwi. Ya Allah. Lah yo. Makane kuwi kesiram sambel lho jare enak yo Indonesia ngono kuwi. Kaya cah Uzbekistan ke lho. Uzbekistan. apa Masa udah barang kuwi. Ya Mas ya, dia ben ya. Dengan karo Mas Aji ngono ke? Oh iya ya. Nano nano. bacaane sarwa asri jogja edut
garapan mumet. Londur. Nandur. Oh, nah. Nandur. Tatele wong atiku nalikane tapi katamu wong ayu katilanku kondo ati rinten lawan talu Kenur baci maraku Terasa Tentang hatiku Sarekmu Nadyan bebasane Senadyan apa tak lakoni Sabda pandhita ratu mung sliramu dadya ing sisihku Mugi Gusti lelani tresnaku bakal kinawa mati Wes Modar. Rasah Mas kowe. Kendalan dateng Bas Bejo spesial buat ibu Monggo Mas Bejo. Pak Bejo monggo Ayo jogetin Mas Bejo yo. Pak Jenggot monggo bapakku Sopo sing ora kedan lan Mripate lala awe kaku gak rasa atiku yen nang esok lan guyumu Sayangi anak kula wis rondo kental cokan kembang desa monggo Bu bisa keturunan momong putra urip bebarengan Bulek joget ayo jangan rena wengi mung tansah kelingan Om Bejo. kedanan rawan ibarate kodhong gayuh lintang Tapi sudah datang. Pak Bejo Sugeng Rawo Papi Jangan masuk dulu, nanti iringannya ke Bogiro. Jangan masuk dulu nggih, mohon izin. Pak Haji Ronan matur nuwun Sugeng Masuk ke dalam Rawo. dulu. Nggih ugi Bu Haji Monggo Bu Haji. Kata rewangi pati gede pamrike karepe luluh atine owe oma mong seleramu kanyata ameli Sugeng Rawo Pak Haji Ronan beserta Ibu Sugeng Dalem Ya Allah.
Om Bejo. Duh, anu goyangnya slow rin. Nah, engko lagi jingkrak-jingkrak. Tak remangi pati geni pamrih. Ben ngalulu atine. Aku bakal rapi mong sliramu. Priya tak anteni. Matur sembah nuwun Om Bejo, monggo Mas Bejo. Ini sama TV dari pemutaran spesial buat Mas Bejo. Asik. Nyusup paling bergoyang.
Bejo. Thank you. Kowe nyanyi ndiro nyanyi blas lho koyo. Mas Slamet. Maju lancar bergoyang. Jarene wong wis mangkat lunga dienteni ngaya-ngaya jarene kowe wis teko kono. Ayo Mas Adi. Sakit dong komono-mono. Tuko-tuko kamu musik. Nadyan turu ketemu dewe. Tuko-tuko kamu musik. Trimo kurung semene wae. Bapak Aku Pak. kanca-kanca, aku nek gelem nagih janji no utangnya Pak Men karo akeh. Tenan aku karo Pak Men ngene ora. Lah Pak Men apa ger Biki. Lah iki sing njaluk telingsingan iki Mas Bejo iki. Ayo. Biki, Eh. ayo merapat Mbak Mia yuk sing saya. Ayo terus ke. Non. bareng sampun papanggi nyatane njur nganti wekah pepisahan nyatane njur padha tresnane nyusuk ati Mangga Bu Haji. Goyang deh. Parani ngoyo-ngoyo. Jarene kok wis makan. Ayo, Mas Bejo. Dienteni ngoyo-ngoyo. Jarene kok wis teko kono. Matur suwun bosku. Alhamdulillah. Barokah barokah. Sampai bawah. Warna-warna patawane Nadyan turu ketemu dewe biasane mayune mayu Mas Allah tuko-tuko kamu musik sekop-sekop trimo wurung semene wae. Sampai grosor. Niki bablasnya nopo sisan seragenan. Iki waktune kone wis mepet Mas ini karena Oh. menunjukkan jam 12 nanti kita break sebentar. Kedanan, Dek. Nggih. Ya. Kowe ki aja kemayu wae. Yuk, dan langsung yuk. Durasi. bareng sampun papanggian nyatane njur luluh batine
tiweka pepisahan nyatane cur padha tresnane Ayo yo. Bersama dengan Nyusu Kowati, Mas Bejo, Mariska. maju lancar. Pak Sosi Presiden, mangga. saga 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 tak saga tak saga Geri-geri. Sopo sing ora kedanan mripate dalam blala awe awe teguka rasa atiku yen nyawa esem lan guyumu Aku kedanan rena wengi mong tansah kelingan kedanan prawan ibarate kaya ngerlintang Hae Pak Min. Hae sik Pak Min. tak rewangi Pati geni pamriye. Yuk 5 menit lagi menuju ke 2026. Bapak Ibu, keluarga besar Bakso Sukowati. Monggo dulu-dulu semuanya. Dan terus sekali lagi Mas Badul, terima kasih atas kehadirannya buat seluruh tamu dan yang hadir.
kaya pikir kowe aja kuwatir Nyatane buktine pirang sasi ra mau urusi konmu seneng air judi ra mikir butuhe buri cepet ekonomi pikiran gampang emosi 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 pikiran gampang emosi Angkatan Kalau Pegatan Campur Sari Nyung Sukowati, pimpinan Bapak Sukimin bekerja sama dengan Raja Wali, juga sedia foto video syuting gambar miring dalam rangka hari ulang tahun Bapak Sukimin yang ke-59 dan juga menyambut tahun baru 2026. Mobil motor dan di sana dengan Kunci Krono yang bisa bersama bersama terima kasih mewakili sampai baik Bapak Sukimin kepada seluruh tamu dan semuanya. Bapak ucapkan banyak-banyak terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun. Ya Allah